sadene rolak dhewe kocronggo pindha lake taun
putri-putri apa yang wis kabeh ana
gimana Romo Dwaji? Cik, anakku Dwaji. Kula karo Romo Dwaji. Kowe anakku lanang siji-sijine. Aja nganti luput marang kekutangane wong tuwa, Cik. Putra andalan Romo Dwaji, Romo Dwaji. Rajek ngomong. Paman-paman ora yo padha sibuk to, Cik. Wah, aku tidak pantas. Romo Dwaji. Paman Kumbakarna, bukti Paman Gunawan Wibisara. Satu juga sampur rawuh. Aku ora kleru duwe anak kaya kowe iki. Apa sing ditawake wong tuwa ora mancai gawe wong tuwa. Cik, anakku Dwaji. Kula kawon Romo Dwaji. Sira pinangka sapu kawate praja Alkodraja. Iki Romo Dwaji. Kabeh para prajurit atur lungguh sing kepenak, Cik. Saking para prajurit.
aku Diajeng Sarpo Kenoko Diajeng Angsuk Babekti marang pun Kakang Datopo pangestunipun Kakang Tumuli ditampani Diajeng Diajeng Sarpo Kenoko Sawisik Diajeng Lungguh Sekoto pun Kakang mung kepirsa pun umranata kabeh para putri praja Alengka banjur kapiye pawantane Diajeng seperti datang panjenengan dalem Kangmas anggen kula sowan kaliyan para kadang putri kaliyan kambok menika boten wonten ingkang mujiaken dateng panjenengan dalem sedaya sampun nindakaken bab wajib kambok menika sampun paring piwulang dateng kula Kangmas Diajeng Sarpo Kenoko kula kasih kiat kawula Kangmas rumangsa bapa jenenganipun Kakang yen aku ngluwake atur pelaporaniro kula saka kuwi Diajeng umranata kabeh para putri aja nganti tiga-tiga kula saka kuwi Diajeng kemajuan putri praja Alengka Draja mangsa Buddha marang Diajeng Sarpo Kenoko panjenengan ampun protes Kangmas kula boten kalih-kalih nindakaken bab wajib ugi menika Alengka Draja para kadang Ora sida tapi nyelewati watu rene. ugi katon saya kok Kangmas yen tak pikir pancen bener Diajeng kula saka kuwi Diajeng kados pundi Kangmas maju mundur para putri praja Alengka Draja mangsa Buddha marang Diajeng Sarpo Kenoko panjenengan ampun kuatos menika sampun tanggung jawab kula ugi sampun sumpah dateng Jiwanengko napa panjenengan aturaken bakal ngrungokne kok Kangmas yen ana saling praja Alengka dipaki soaring para katang-katang sira ati terus penak yen Diajeng Istri dawuh Ayo. uga marang sira Diajeng iki ngadawa kabeh wartani boku kula wentah para putri oning praja Alengka Draja Diajeng anggen kula wentah sedaya para putri Kangmas bab wajib seni lan budaya sedaya para putri menika sampun wasis lho Kangmas Citraci Udah nanti mana orang putri lagi? pira saring atimu sawise ngrungokake ature putri praja Alengka Draja Ramo Dewati, rasa batas kula, bibi kula sampun kembang kula bengal Dewati. seneng atimu Ci Ya Ramo Dewati. yen ngono cukup marang atine Rama Ci yen tak sawang pasuryane ayu yen to ake kewajiban ora kawi tujuane Rama Ci Iki aku ngerti. Diajeng iki kula dawuh Kangmas walipun Kakang Diajeng budaya sing mapan oning praja Alengka kudu kok uri-uri aja nganti kalih budaya pamancat Diajeng sakmenika mangesaken dawuh Kangmas yen ngono lungguh sing kepenak ya Diajeng uga marang sira kadangku
banjur kapi Pranoto kabeh para banbiyata cedi diajeng yen to kapi jemput kakang Bakti Busana kapiye diajeng yen ngono ora kleru aku duwe karo kaya kowe diajeng yen ngono sawetara lungguh sing cepata lah kowe piye diajeng diajeng garwanipun kakang diajeng kawipun kakang Paman Sari kudu kok uri-uri mongso kala praja Kalengkapraja karawang tamu pamancan aja nganti gawe tujuane ngapinipun kakang lah semono kok kowe piye diajeng diajeng sarpa kenaka ayo putra Prabu Sangka Prabu Rakana yen ora tumindak ati diajeng sawetara sira aturi sing kepenak ya diajeng uga marang sira garwanipun sira uga tak atur-atur nggon nindakake kewajiban diajeng yen nglatur mutak apa sawetara lungguh sing kepenak uga marang sira kapiye Raji tapi benar Romo Dewaji. ibu mesti iki beda meneh Wah, beten Romo Dewaji. Dewi ini sholat. Kita Romo Dewaji. tegese Sholat di Romo Dewaji bisa main klik. Orang-orang sampai hilang. Kemudian di belakang itu gitu. Romo Dewaji. Nih, apa iki yo ngono to diajeng karo anake dhewe kok lahan lito mula saka diapake yen ngono kudu sing penak uga marang sira Raji Romo Dewaji Romo Dewaji. sira minangka tepa tuladhane kabeh para prajurit minangka sapu kawatir prajurit raja Kalengkapraja opiye pawakane ngomong Pranoto kabeh para prajurit Romo Dewaji aku bisa kuatos mo Romo. Anggen memimpin saguling para prajurit. Ingkang wonten ing Kalengkapraja. Sedaya boten wonten ingkang mandheng jauh panjenengan Romo Dewaji. Dit anakku Raji Kula dewa kanthi Romo Dewaji. mongso
Sakala Rama butuhake prajurit sing pengpengan kapi. Wah, Rama Dewaji, aku bisa kuatos yen to wonten tamu suci itu negari ingkang badhe krisak tatanan derajat ingkang dados beteng ingkang Kodrojo Dik, jauh keluar Rama Dewaji. seneng atine Rama Dik. Sawise aku nuwake apa sih? Kok aturake marang Rama. Mula saka kuwi sira pinangka tepa tulan kali kabeh para prajurit. Kon kumranata kabeh para prajurit aja nganti gawe kujiwaning atine Rama Dik. Istana jauh Rama Dewaji. Yen ngono kuwi kepenak. Uga marang sira Paman Prahasoma. Sira kota keparangke matur nuwun. Jagi kasunaning praja Alkodrojo man. Mongso kula ingsun butuhake prajurit kapiye man. Ampun watur panjenengan badhe ndandakan. Ampun panjenengan kang urut Menawi monoan atri luko sing kepenak uga marang sira adhiku cah bagus di adhiku Kumba Karna di. Rakyat selamat kamu menika Praja Alkodi. Katompo pangesunipun kakang ingkang tampani. Adhiku Kumba Karna. Banjur kabeh pawantane ing kasatriyan Albur Gongso. Adhiku Kumba Karna. Rumangsa marang atinipun kakang sawise aku ngruwake apa sing kok aturake. Mula saka widi adhiku Kumba Karna. Palingipun kakang Asatria Albur Gongso kudu bisa nungkang semi karo Praja Alkodrojo. Untuk kawicaksanan dosa upa kakangku kula pamarnak dharaturmu sing ceklimah ulah Yen ngono iki pun kakangmu bisa niati rupan apa sing dikawake marang rakamu sira setya tubekti gawe Ratapodi. Yen ngono sawetara luku sing setata ya wis ora kurang sarwana bodulungku uga marang sira adhiku Gunawan Wibisana. kula tau kadiharan Mas Prabu Kakamune Praja Alkorato padha rahayu. Atuk mereka soko pangestu panjenengan kang Angger kula
Adikku Gunawan Wibisana yen aku nemo marang sira kon teko dumakan maring kasih kasampeyan tumapak maring praja Alka ingkang sawang katon lukrabi mula saka mriki adikku Gunawan Wibisana pinangka tamu mudi sira bakal tak weni pasukatan maring praja Alka Brajana Masih para kumaiko amat habu. Diajeng sarpo kenaka. Kula masih ya tamu Kang Mas. Wis surat ampali maneh di kula saka kuwi para putri atur cekar di. Semoga Ayo be.
Itu Melayu Redneck. Hah? Melayu Redneck kan. Yang Melayu sikat tuh. Sabda. Dari Jokowi. Nek Melayu Redneck sama masalah. Batune iki lho. Iya iku. Batu. Batu. Goblok kan kantor polisi ada. Iya asli. Batu itu kantor polisi.
janjine Mas Eko. Cek. Oh, dia tidak Mas Ajari. Spesial bagi mau. Janji kok sama Mas Ajari. Spesial Mbak Siska dari Surabaya. Oh, joget. Kak Ipin, Mas Dewi.
Sarpo Kenaka. Kula kasih tiyang dawuh Kang Mas. Matur nuwun Diajeng Dening Sira kersanipun sowaning para prajurit Diajeng. Nanging lho Kang Mas, yen to kula dulu. Kadodok drone kalih kula lho Kang Mas. Panjenengan sampun diparingi panglipur dening para kadang ugi para dawuh. Ari menika wonten ing kados. Punapa ingkang panjenengan kalih to Kang Mas? Diajeng Sarpo Kenaka. Kula kasih tiyang dawuh. Lan kowe anakku Draji. Kula terima kasih kalian Romo Draji. Atining Rama durung bisa ayem. Durung bisa tentrem. Jalaran Rama duwe kekayuan. Kekayaning Rama Arsa Para Krama. Sapunika kalih sinten Romo Draji. Ora ana wadon sing bisa gawe tentreming atining Rama. Monggo-monggo Romo Draji jenengan beberaken kathah sadhuwuring para prajurit ugi pimpin-pimpin Romo Draji. Panjenengan menika ingkang malungka kemawon to Kang Mas. Diajeng Sarpo Kenaka Diajeng saka rumangsaku Diajeng ana wadon sing ridu batinipun kakang Diajeng. Bocah wadon kuwi ora ana liya mung Betari Widyawati Diajeng. Tambok Widyawati. Betari Widyawati. Ngapunten dalam sewu lho Kang Mas. Abote wong tresna lek kados ngoten. Boten dados kaya pangampun. Yen to panjenengan menika tresna kaliyan Tambok Betari Widyawati, kula mung derekaken Kang Mas. Panjenengan menika tresna nggih sumangga. Boten yang tresna lek kados ngoten. Kaya lho Kang Mas. Diajeng Sarpo Kenaka. Kula kasih tiyang dawuh. Yen ngono Diajeng Sarpo Kenaka balu apa sing dikayo marang rakamu Diajeng. Kula sarujuk kemawon. Kamangka Diajeng lan kowe anakku Draji. Kula dawuh Romo Draji. Ing kalungguhan iki Jik, anakku Draji. Kula dawuh Romo Draji. Betari Widyawati nitis ana ing rakane Dewi Sita. Ora saka kuwi Jik, Ingkang kados anakku Draji. kula dawuh Romo Draji. Rama rabekno Jik. Ampun bisa atos Romo Draji. Raja Putra Handala. Ento Romo Draji ingkang badhe Orang Romo Draji sarujuk Romo Draji. Yen ngono kowe anakku lanang tenan. Inggih kok dalem. Apa sing ayo marang ramamu? Sira baluwi Jik. Mula saka Jik kuwi Jik. Kados pundi Romo Draji. Jikaning atining Rama durung bisa ayem. Yen to durung mangkaro Dewi Sita Jik. Romo Draji ampun sakwatos ingkang lamar Draji. Ngapunten kawan aku. Gunawan Wibisana Pandhawa iki. Kula berkandangan nulis lima wong pejaman go pake mangharo. Yen pejaman go pake mangharo kula ge sarjuk ni. Kok ge padoso. Panjo ingkang itu pengatos. Dewi Sita Kamasta Bu. Hai. Dewi Sita menika sampun anggadhahi kalung kepoi Raden Rama Allah. Adikku Gunawan Wibisana. Aku ngerti. Ento Dewi Sita ki bojone Rama Wijaya.
Soge Krishna ing kedahipun dipun wiwirungi awit Dewi Sita menika sampun anggadhahi garwa ateges panjenengan menika rusak pagrayu kamastang ora urus panjenengan pikirane ampun karo panjenengan badhe mangalu Dewi Sita Mas Prabu piye sampai pikir malih pun rusak-rusuk kemawon Gunawan Bisono. iya Bibi Selipane kuwi gula enom. ya kok Sing panguwasa ana ing nalika digajoki sapa? panguwasa nggih panguwasa ning yen tumbikipun alisir menika dados tonggone para kawula boten sae menika Robot kowe lawan Bisono. Kowe atasi dulur nawani kuturi marang dulur. Ora. Yen takung koko sing patrake. Oke, aku bisa mangkawote Sita. terus bulur nom ikut jago kuwo ning yen kok anggadhahi bulur sura ingkang salah menika kedah dimut imutake Cukup Gunawan Wibisono. Kowe wani macai gawe dulur tuwa. Gunawan Wibisono. Yen aku ngerti. Yen aku mangkaro Dewi Sita, kowe ora baru yo posisi kaya para rakamu. Mula saka kowe Gunawan Wibisono. Kowe ora pantes ngono mrene praja aku. Kowe minggat. Adikku Kumbakarna. Adikku Gunawan Wibisono ninggalake praja Alangkodi. Adikku Kumbakarna. Dewi Sita katresnanku. Dikaya apa aku kudu bisa mangkaro Dewi Sita. Yen Rama Wijaya ora maringake marangku, Dewi Sita bakal mabur. Dikaya apa Dewi Sita kudu dadi bojoku. Aku boro-boro dari yen kono apa-apa bukan orang lu cawe-cawe becek aku ayo makan. Ada